utawa Prabu Candrageni. Ayo maraca banen. Ketiban Cesti Solo ora babar jatine wujud aja tundang maneh kaya keparat. Carian putra lamun kawekasan ya kok wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta om wisanggeni maya Wisnu Pradenta om Kakang Antasena ngene wis kelakon iki ora iso dijaluk kanthi becik sarta ora dis keparengake nyuwun ngampil negara Ngastina. Gajege Siwa Ngastina sajake cukeng maringake ngampil negara marang Wisanggeni. Jumbuh kelawan kuping tak aturake marang Kakang Antasena nek ora iso tak jaluk kanthi apik ya kudu tak rebut sarana peperangan. Nek aku ki gelem-gelem bae ngewangi karo kowe. Ning nek ana apa-apane kowe tanggung jawab, aku sing tanggung jawab. Ana dukane Pepunden Pandhawa kuwi tanggung jawab. Mengko aku sing tanggung jawab. Ana dukane Dewa kuwi ya tanggung jawab. Kusik to, kok ngembet karo Dewa? Ni, apa? Nek sak ngertiku lho. Baline Ngastina kuwi ana jangkane dhewe. Baline Ngastina kuwi ana lalakone dhewe. Ya kuwi kudu nganggo perang gedhe winastan Bratayuda Jaya Binangun. Yen perang gedhe kuwi kelakon bakal pira kae wong kang ora ngerti kentang iki mule lakon padha tekaning mati dadi korban ning peperangan. Coba pikiran. Nggonku njaluk negara Ngastina kaya mengkene mau meng nambak bakal tibaning korban ingkang akeh. Para prajurit sing ora ngerti perkarane, para kawula sing ora ngerti keperkarane bakal kasemyok ing aradan. Apa kaya ngono kuwi? Aku ora nyelametke nyawa pinang-pinang kang bakal tiba ning Bratayuda. Oh ngono ya. Kanthi pawadan kuwi kowe njaluk negara Ngastina. Wis to, rasake kan gunung tanpa guna. Kurawa wis dampyak-dampyak golek karo aku kae singkirno Kang. Pangestumu. Ya, ati-ati ya Kakang Antasena. Ya ni. Ora pangling ki Pak Desurtayu. Yo, dasar para nyata. Merebeki karo Antasena wigatine diutus dening Kanjeng Sinuhun Prabu Duryudana kinen ngundurake Wisanggeni. Yen bocah mau ora gelem bali marang Dresila Geni, bakal tak kerincung tangane, bakal tak bondo, tangane tak kerincung, sikile tak leboke pakunjaran. Wani bakal gawe rusak negara Ngastina. De, Wisanggeni adiku. Tur dasare aku wis saguh mbelani karo adiku lanang. Mula sapa sing arep gawe kapitunane adiku Wisanggeni mung suwe dudu adiku lanang ning Antasena. Lho arep apa? Yen ngono kowe ngewang karo Wisanggeni, kowe bakal kluputan tumrap negara Ngastina, rasah kowe kan gunem tanpa guna. Siwa Ngastina ora maringake negara Ngastina marang Wisanggeni dadi nalindra negara Ngastina. Ayo aja mung mboko siji kroyoken leganing atiku gene marganing patimu maju Pakde Surtayu. Oh.
Yo. Seno Suwotomo lu jangkar karo aku jangkar yo jotosan ora yo anteman lu ayo arep apa ora mundur kene marganing matimu mati dening Suwotomo jajalan rasaku kan bebangal Suwotomo mati Nanggel cah bagus kowe anake adiku welku dolo aja nganti pakde-pakdemu iki mentolo kalu kowe nek nganti kowe cilik lolo gedene tekaning pati sapa sing bakal kapitunan mula kowe tak elekke aja nganti kowe mbacut nglawan pola cata kulawa kene kali nganti cata kulawa maju bareng kowe kula wis matur wong salwangsul wiwit sampeyan ngetapke para soto Kurawa lan paring dawuh supaya ngrangket Antasena ati kula wis ora penak Kurawa kok ngrangket Antasena niku ngibarate kaya cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge saniki mangsawang Kurawa bubar mawut ora iso dikukup salang tunjang rebut ujung kalah karo Antasena kula semanggaken Man, saya ini melajar mawon. Tinimbang kathah dumawaing kurban menika mangke malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kula mboten saged ngungkuli kridane bocah wingi sore. Nadyan menika bayi ning nyatane kekuatan ing edap-edapi. Kula semanggaken. Men, man, ana man. Kula tak matul kalau sampeyan nggih, man. Kula lawis bola bali omong kalau sampean.
Wiwit sampean paling dawuh kali kula, Kulawa Antasena dipateni. Niku sing terbelsik. Aduh. Teng pikiran kula niku mung kata-kata satu kata. Apa? Mustahil. Kulawa kok iso menang kalu Antasena niku tulun kula tak takon lakone napa coba. Ula bakal menang. Sultayu diajal, swatama anak Begawan Durna, ngakune anak pendhita ampuh, nyatane mung sak gedhakan modal. Kulawa, kula niki lho Man. Dulung ngantem, dulung nantang, lagi omong wis didupak cangkem kula. Kula cuma nggaken. Pun nek sampeyan aja nglacake jotosane Antasena mbok jajal maju dhewe mriko. Kula mung dawuh. Antasena kok dicekel niku lakon napa? Ora bakal Antasena kecekel. Aneh-aneh wae sampeyan iki. Mbok golek mungsuh buta napa-napa men kula niku sekali-kali menang. Kula ora tau kok iso menang, kalah terus. Kaya ngono kok anggere balimbukan metu gleleng. Budalan. Tapi acu-acualanipun lelo mbak ing samudra lep nyonyi. Anggelin joget, tak tundang, ketemu mungsuh, modal kabeh. Itu lah ada yang kulo babal belas. Yang didalkin apa kalau tak takon? Aku gila. Rumangsa aku kok bendina kok ming dunek-unek ke Kurawa. Sapa sing arep maju mungsuh Antasena? Wih! Sapa kaya kok midak kucing? Mak cret. Citraksi kukukulangan arep maju po mumung suwe to Antasena nek pancen kowe wani Antasena patenana kula nyuwun ajeng dhewean. Lho kok gelis rampung kabeh. Waduh. Rampung. Pun. Antasena mati. Loh, dek kapan? Loh, ora kok dek kapan iki? Antasena mati urung. Lha aku ora ngerti kabare kok. Lah mati napa urung? Ora aku iki mau mrana krungumu apa? Cicak si ana sego entekno. Sak talenan isine 5 dus. Lala langsung kula sikat kabeh man. Walah Gusti paringana ngapura. Kowe iki kadang nata Pangeran Pati. Mbok dipresake kupinge. Lala apa? Lha sampean ngendika napa? Citraksi Antasena patenana. Wah, miskomunikasi. Apa? Miskomunikasi. Kuku krungu kula citraksi ana sego entekno. Brubut. Talenan Rafia lu candhak lu entekke teng isor wit. Arep entek sakaremu, arep modar sakaremu. Ning aku dawuh karo kowe Antasena patenana. Wah, berarti kuku kula kan maju perang kan mateni Antasena. Heeh, man mbok modar nek wani. Ha nek ora wani kok neng kene iki ngopo? Ngentekke sego. Wis kono minggat ana minggat ana. Lunga ana. Mbangane aku sesek dadaku. Sesampean dawuh ya ora cetha. Nenek dawuh ki nek wis wong nyedhak lagi didhawuhi citraksi, Antasena patenana. Wah, langsung mangkat tak ajar. Ambok menyang. Lah ora cetha. Krungumu citraksi ana sego entekno. Lalap kabeh. Dada dasare kula nggih nguntal pal. Pil. Kuwalik kok sapenake dhewe ra. Iya ngalah. Kurawa iki rumangsaku cacahe 100 kok sik pekok 90. Ora ono sing kuru babar blas. Dur sasana. Kakang Dursasana pun bali. Kit wau. Bali nendi? Teng kasatriyan Banjar Jungut. Lho. Dursasana iki wis mulih. Pun. Kok bali mongko aku rung dawuh bali. Begitu
sampeyan dawuh Kurawa kon nyekel Antasena, Kakang Dudu Dursasana langsung bali tanpa pamit. Sesajake wedi karo Antasena. Ila setan iki. Kok ora pamit karo aku? Mun mama masalahe wedi kok. Pun kula semanggaken. Pun sampeyan iki Kurawa wis entek. Karto Marmo Surtayu Karto Dento Durma Gati Citraksa Citraksi kabeh maju kakak-kakak kabeh. Sampeyan sebagai pengarep nek kabeh murid wis kalah, pengarepe maju nek wani. Paham? Iya. Lirak melirik. Didi-didi omongi ora tahu paham babar blas. Weladalah. Yen ngono Kurawa wis entek Dursasana kok ya mulih ora omong lho. Nek mungsuhe entenge wah alin joget alu babu. Ning nek mungsuhe abot kok melipir minggat saka negara Ngastina Bali ning Banjar Jungut. Kakang Penemban Durna. Pripun niki Kakang? Gandhong bleguduk suwaru gembol suwarante awala. Antasena kowe kuat madai Kiai Cunda maneh. Meguru karo kowe malah kowe. Kiai Cunda Manik iki pusaka kadewatan. Iki pusaka kadewatan pamake Gunung Jugluk Segara Asat. Neming dedapuramu wae bayi wingi sore tak cocok cucuke Kiai Cunda Manik ora sirna margalaya aja tuntang Bagawan Durna. Wanine kok nggo pusaka to, Mbah? Mbok nek pancen kendel ki ora sanggo pusaka, jare sampeyan ki gurune wong perang. Duwe jaya kawijayan guna kasandikan, duwe ilmu sing akeh. Lah nek aku tok taman iki aku mesti mati wong kuwi pusaka kadewatan. Ane pancen wani aja. Ungano dadamu. Nek pancen wani ora sanggo pusaka. Ayo adu kekuatan. Kuwi gunakno Jaya Kawijayan, aku yo tak gunake Jaya Kawijayan. Kasektenmu karo kasekten Antasena didu. Ayo wani wae piye? Nek nggo pusaka ngene iki sakjeke urip aku ora tau duwe pusaka. Nek aku duwe pusaka tak du karo pusakamu ning gandeng aku ora duwe pusaka. Nek wani tenan pusakane dinggahke. Tantang bayi wingi sore kok wedi. Ampun cerewet. Sampeyan niku kula niku jane ora wani wis tak wanek-waneke kok. Aku wani ning nggo Kiai Cunda Manik mergo kowe pancen digdaya. Ngene wae, Mbah. Saru lho jane sampeyan iki pendhita. Ning kok sampeyan isih ngumbar marang mubal babale kanepson. Nek sampeyan iki pendhita, pendhita kuwi wateke apa? Aku tak takon karo sampeyan. Pendhita kuwi wateke apa? Wateke pendhita napa? Sabar, ikhlas. Terus madang. Mbok HP-ne iki diganti. Anggere nonton kok ping madang Ramadang semaput. Ha kuwi jenenge pendhita sing ora pinter. Pendhita kuwi wit wateke tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung akeh penggawe cidro. Aja nganti duwit-duwit, aja nganti tumindak cidra ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan kuwi piranganing sipating brahmana. Lah kok sampeyan pendhita kok malah gawe patining wong liya. Monggo pendhita kuwi duwe kewajiban memayu hayuning jagat, gawe tentreming jagat. Aja sok gawe patine wong liya. Ngono. Terus saya aku tak takon karo kowe. Sampeyan ki wong endi? Loh, aku wong saka lima. Sing ngomong sapa? Saka lima iki diparingi. Kowe mbiyen iki wong atas angin. Ha ta? Wong atas angin kowe dikongkon supaya dadi ratu ora gelem nganti kowe nyabrang tekan tanah Jawa nggawa bocah jenenge Swatama sing metu saka weteng jaran. Ngaku ora? Terus kowe golekke sego sepincuk tok rewangi ngemis turut dalan, wekasan kowe mamerake kepinteran jupuk gendogo isin lengotolo nganggu suket dom-doman
wekasan gawe keperanane Kanjeng Eyang Destarata terus kowe diangkat dadi guruning Kurawa. Kowe iki wong jaban rangkah, kowe iki wong liyan negara. Kok kowe arep mentolo melu-melu mateni Antasena iki perkarane Pandhawa karo Ngastina. Lho, perkarane Pandhawa Ngastina kok kowe melu-melu? Aku anake Werkudara, Mbah. Werkudara iki wong Pandhawa. Ayo, saya tak takon sampean wong ngendi? Sampean iki pendhita lho. Tumindak ya tumindak, ning petungen tumindakmu kuwi mlabuhi bebener apa ora? Lho, nek mesine aku mlabuhi bebener. Mergo wis anggene arep bedah negara Ngastina. Aku tak takon, wis anggene iki anake sapa? Anake Janaka. Janaka kuwi sapa? Pandhawa. Ngastina kuwi dake sapa? Mudiar. Iya, kowe karo sarjanae macem-macem. Pendhek anu Ngastina kuwi darbeing Pandhawa. Mergo si wong Ngastina kuwi ming nampa titipan. Lah iki wis anggene ming arep nyilih, ora njaluk ming arep nyilih. Ngono. Aku sampean malah ngeligo pusaka arep mateni karo aku nek aku mati mesti bapakku ora trima. Bapakku ya arep tok mateni. Nek bapakku tok mateni nganggo si Cundho Manik dulure bapakku, pakdheku, pamanku Janaka ora trima, ya arep tok mateni. Pendhita kok wisuh gedhe wong kono-kono iki piye to kowe? Nganggo nalar ora? Saiki nek pancen kowe pendhita pinter tak takoni, Mbah. Takon apa? Iki apa? Loh, ngapa kuwi? Loh, iki tegese ngelmu. Di batang aja ming apa kuwi? Pendhita pinter manyar-manyar. Tak sikut cangkemmu lho, Dik. Kene iki deg-degan kok malah kowe iki dibotang beteng, botang beteng. Mangkelake kok. Kene iki bingung e. Iki apa? Loh, nek carane sastra utawa piyai Jawa ngandhekake kuwi asta cempala. Asta. Asta kuwi tangan. Cempala. Cempala kuwi driji. Nek tak gegem tibane nanti sakarmu. Yo, tampan ana. Hanya mati aku. Antasena ri pancen wong pinter ndugal kewarisan. Mak klethuk sirahku. Bantre ora jamak. Sampeyan niku ya kula kira nek pendhita pinter ming diatungi tangane kok bingung lho. Lah kula ya radang kaya bedhekan kok ngerti ngatongke tangan. Terus sampun batangan kula ya bener. Lah nggih. Iki jenenge apa? Asta cembala. Asta kuwi tangan cembala driji nek digem tibane nendi sangarmu ade yo ming di ngonokne kok kalah pendhita kondang manyer-manyer ning Ngastina disembah wong pirang-pirang kok di ngonokne kok kalah ha ming diatungi driji tangane lho iki apa asta cembala asta tangan cembala driji tibane sangarmu ade yo gumun kula ming di ngonokne ta iki apa? Mbah ora urusan. Tegese ra ngerti batangan kula. Ora ngerti-ngerti dukulmu mlocot tak-tak-tak ora. Kula ya gumun cah kok pintere kaya ngene lho. Werkudara iki biyen ya le gawe piye ngene. Lah kok dadi duwe anak kok ora ngerti tata krama, ora ngerti basa kaya bapakne kok ning pintere jan. Saming di ngonokne to. Iki apa asta cembala? Asta tangan cembala driji tibane nanti sakarmu. Dik. Dik petah. Pate. Mbok ora sak pinake dhewe kaya ngono. Kuwi ya gumun. Lah kok dadi Antasena kok pitre ora jamak. Ing atase pendhita ming diatungi kaya ngene kok ya iso wangsulan. Iki apa Dik Pate? Cokor kirik. Hus. Iki apa ta? Cokor kirik. Mau. Aku mau. Asta cembala. Asta tangan. Cembala driji tibane sakarmu. Tibane mbok rene ta. Iki ra ketuk. Aku wis ngerti nek ajeng mangantem kok. Sinuwun Narpati Basukarno kula semanggaken. Wah, kene anak Prabu Basukarno kula semanggaken, Ger. Thank you.
Pengkarno mawinges-winges katon lelandeping Trisula. Muka Markota lir kabaranang. Lah kok dadi malah kaya mengkono makartining si Antasena bubar mawut ora iso kinukup playuning para Sata Kurawa. Nung sang puyang numbuk bentus gudel bingung padha golek papan pendhalikan ne anakku Cah Bagus. Aku yang merpeki karo kowe yen pancen kowe wani karo Narpati Basukarno karo wong atu amung awonggo. Aduh coba kaya ngapa kasektenmu tak sawange Antasena. Kebabak keperanggul mungguing ayudo kebabak bawatnya bentar bawatnya bentar. Kebabaknya mungguing aloko. Bektiku Pak De tak tompong kira, pengestuni wong tua tampan nono. Yo, tak gegem dadi ake jimat. Pasuryanmu kok kaya radat sabene. Merbagi karo anakmu lanang Antasena kok sajain nawung duka. Duka perkara apa Pak De? Antasena? Iya. Mesthine wae aku nesu. Mesthine wae aku duka karo kowe. Sebabe? Kowe dadi keraman tuh menaping negara Ngastina. Terus? Sire Pak De Karno piye? Mula aku dawuh karo Wisanggeni gedene lawan Antasena. Heeh. Wisanggeni bali. Kowe ya bali. Aja pisan-pisan wani nyuwun ngampil negara Ngastina. Ora ana jamak lumrah ngatasi negara kok disilih-silihke iki cara tata cara ngendi aku tak takon. Hm? Ora ana ngatasi negara kok disilihke karo wong liya iki ora ana. Sing ngasta bawat pemerintah negara Ngastina kuwi Yayi Prabu Duryudana. Ingkang menang jenenge Bor kanan negara Ngastina kuwi Yayi Prabu Duryudana. Mula yang nganti Wisanggeni iki dibacutake nggone bakal nyuwun ngampil negara Ngastina. Sing betengi Ngastina dudu sapa-sapa nanging wong atuwamu ing Awangga Adipati Basukarno. Lah nek ngono iki engko saling perkara. Saling perkara piye? Iki engko mesti dadi peperangan antaraning aku karo sampeyan. Lho. Yen ngono kowe wani karo Karno, sing tak wedeni ampamu. Aku kira tau wedi karo sapa-sapa Pakdhe. Arep aku ngerti Pak Di kuwi kondange dianggep menungso setengah dewa mergo kekuatane sing edapi-dapi. Ning ngono tetembungan giri rusi jalmotan kena kinira. Aja sok ngembi karo wong kaya Antasena, aja sok ngilani kaya wong kaya Antasena. Kala mangsane menungso setengah dewa mau kalah karo satriya sing blegere kaya Antasena ngene. Lho. Yen ngono wani karo aku sing tak wedeni apamu Antasena. Ora minggat tak cocok kanggo curigaku ora sirna Margolayu. Aja duntang Narpati Basukarno. Gojek. Iki gojek apa tenanan? Lho, gojek apa tenanan piye? Nek iki mau saka pangrasaku Pak De iki mau ngejak gojek karo anake lanang Randu Gumbala ning bareng sampeyan ngendikake kecocok curigaku kowe mati. Tegese Pak De mentolo karo aku. Ngono iya. Tegese Pak De Karno mentolo karo anak mulanang Antasena. Saiki aku tak takon, aku anake sapa? Lho, kowe anake Werkudara. Werkudara anake sapa? Kowe aja jangkar karo wong tuamu, wonge ra ono rasah omongan sing werna-werna. Werkudara anake sapa? Werkudara kuwi anake. Ya kuwi sinuwun Prabu Pandhu Dewayana, kuwi rak bapakne, mbokne. Mbokne Dewi Kunti Talibrata. Saiki aku tak takon, mbokne Werkudara karo mbokmu kuwi pernah apa? Anu apa jenenge? Ayo
wangsulan to. Mbok ne Werkudara Kanjeng Eyang Kunthi iki nek karo kowe kepernah apa aku tak takon. Antasena kowe aja edan to, ora edan iki wangsulana. Iki wangsulana. Nek sampean ora gelem mangsuli, aku sing buka wewadi iki. Sampeyan karo Bapak Werkudara kuwi tunggal wadah. Tunggal wadah kinandhut dening Kanjeng Eyang Kunthi Talibrata. Monggo aku anake Bapak Werkudara. Nek nganti sampean mentolo karo aku padha karo sampean wani mateni anake dhewe. Nek nganti kawanguran dening bapak, bapak ora trima. Upama bapak perang karo Siwa Ngawangga, upama bapak kalah. Apa kira-kira Siwa Ngawangga mentolo nyumurupi ajuring penggalihe Eyang Kunthi Talibrata. Edian cah iki ora. Tok tenan. Mungsu Siwa Ngawangga malah tok buka wadine nganti pucet pasuryane itu mulai mlayu saka ing pabaratan. Cah pinter kok, Le. Aku ing golek jurusan-jurusan kimia. Lah kowe jurusan apa? Sejarah. Mulai aku iso nyejarahke sejarahe wong tuaku, sejarahe mbahku. Ayo badine nang kene iki. Kowe mung nyampur karbit karo apa-apa beda karo aku. Wis rasaku kan gunom tanpa guna. Ni, apa? Senopati Ngastina mlayu kabeh. Malah tak sawang saka kene, Siwa Ngastina sajake wari ngudhen. Wari ngudhen tegese bingung penggalihe. Diadhep karo Begawan Durna, diadhep karo Patih Sengkuni kae karepe piye? Kakang Antasena, piye? Serku mung pengen bondo Ratu Ngastina. Aku dadi ratu ora bakal tentrem yen ratu Ngastina durung tak bondo tapi tak krincong sikile. Karmu doyak nganti kecekel. Yo, manut wae iki. Kados pundi? Mboten monggo mulya, Nger. Anak Prabu Karna Ngawangga minglar saking peperangan tumlika ndur wonten ing Garing Ngawangga. Krana dipun wirang-wirangaken dening pun Antasena. Ingin dados utusanipun Wisanggeni. Kurawa bubar mawon mboten saged kinukup. Sami mlajar mados papan pendhelikan. Kula kados pundi? Oleh menawi paduka majeng tartentu namung badhe kewirangan kok, Nger. Lajeng saenipun pados pintos raya. Golek jago ingin sakit ngamundurakan Wisanggeni kalau mau nonton Sino. Sinten ingin ketah. Dados jago ini pun ingin putra ingin Sino. Sowan putra ingin dandang ngangore matur Kanjeng Eyang Pantyo Betari Durgoger. Yeah.
sauyun bayung yang among cipta pukulun ong tanono liwan kaheksi mila katur ka cun domane om prasasat rageng ulun sumamba e
Lur dina batobat-obat. Mula kaya mangan dandang mangore geger pepuyungan sangyaning para baju barat jim setan priprayangan kena goro-goro. Ing tumanduk ana ing masetran gondo lumayet. Lah kok jebul iki ora pangling kaya sawane putuku saka lima apa dene putuku negara Ngastina. Durna padha arjo sak praptamu begawan Durna. Gandak blek guduk sualu kembol sumarante sumarante hawela hawela. Lha nuwun inggih Pandya Petari. Nering sambi kala sawanipun ingkang abdipun begawan Durna kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga meng mabekti kula kunjuk Pandya Petari. Ndak tampa gawe gedhene ati kula liwat pangestu kok tamanana ya Durna. Kula pun dhek engko cimat paripendayan ana ing ngasantosan. Kurupati padha rarjo. Dan sabinangkaring kawidadan sembah kula kunjuk ngersanipun patuko Kanjeng Hyang Pandya Petari Durga ing pasetran Gondolo Mayit. Ndak tampa pangestune yang mutampanana. Lha mundi engko cimat paripendayan ana ing ngasantosan. Janur gunung kadingaren sowan tanpa tinimbalan ora cecala luwih dhisik nggonmu sowanane ing masetran Gondo Lumayit ana wigati apa begawan Durna apa dene Suyudana yen pancen darbe atur ing bakal mbok kunjake ngersaning Pandya Petari Durga mara kake matura ingkang tetela bakal tak pidhangetake Kurupati. Wale-wale menapa Bapa menembahan Durna ingkang badhe munjuk atur ngersa paduka Pandya Petari babagan kawontenan ingkang dumados wonten negari Ngastina. Gandak blek guduk sualu kembol sumarante sumarante hawela hawela. Kula nuwun mampunten Pandya Petari. Sawanipun ingkang abdipun begawan Durna menika nglarapaken anak Prabu Duryudana ing Ngastina. Lan mugi andadosna ing kaweringan dinten sak mangke negari Ngastina sampun bedah. Samangke negari Ngastina sampun dados kukupaning mengsah. Tobat-tobat. Sapa ingkang wani bedah negara Ngastina? Mboten sanes kejawi namung inggih menika lancur-lancur Pandhawa atmajaning Pandhawa, atmajaning Janaka kelawan Purwakudara. Pun wisanggeni kalipun Antasena. Ingkang wantun bedah negari Ngastina dene pawadanipun namung badhe nyuwun ngampi negari Ngastina. Kinaryasana wisanggeni menika katekan penjangkanipun dados nalindra wonten negari Ngastina. Namung kula nuwun sewu, gandheng negari menika mboten dipun ampilaken dhateng sinten kemawon mekasan cukeng anak Prabu Duryudana. Ngekai negari menika tumunten dados peperangan. Nanging sepinten to bangginipun para sata Kurawa mangsah Raden Antasena kelawan pun wayah kula pun wisanggeni. Satemah para Kurawa bubar maut mboten kanten-kanten radan ingkang abdipun begawan Durna kemawon kepelajar mangsah Antasena. Tumuntun wonten iga pertiklipun ing abdipun begawan Durna sowan dhateng ngersa paduka Sang Pandya Petari Durga. Wontena suka lilaning penggalih paduka Pandya Petari suka pitulungan dhateng anak Prabu Duryudana supados sak mangke ngendhakaken kamurkanipun wisanggeni. Langkung-langkung saged nuturi dhateng pun wisanggeni supados mangsulaken negari menika dhateng pangaosipun anak Prabu Ngastina Pandya Petari. Buta Pandhawa tata gati wisraya Indri yaksa sara maruta Samirana lan warayang wisikan magulingan limo sedhewe selikur dina patobat-obat. Lah kok dadi kaya ngono kanane wisanggeni apa dene Antasena? Lah kok dadi wong tuane ora mringgake kelawan anak-anak ingkang merosal bedugal. Nganti wani gawe gegering negara Ngastina luwe-luwe bedah negara Ngastina. Suyudana wonten timbalan ing dawuh. Durna wonten dawuh Pandya Petari. Yen mangan wisanggeni ana Antasena iki mengko ngoyak kelawan playumu tan purka bakal prapteng dandang mangore. Mengko aku ing bakal ngadepi wisanggeni apa dene Antasena? Dene kowe ora usah wedi nang aja suwe-suwe mapan ana ing dandang mangure ya ing pasetran Gondo Lumayit. Kowe mlayu wae marang negara Ngamarta apa kang dadi lakone wisanggeni iku aturna aturna marang wong tuane. Njaluk pengadilan lan para Pandhawa kok ora iso ngandani karo anak-anake Durna.
kahanggro sesumbar lindo bumi kunjing kumaludo kuntur ketup lumimbak penyukang kumambang dosang Wisnu Batoro. Oh, Batoban iki kaya wisang geni Podorarjo sak praptamu yongkir pengestune yang Durga selamat tekaku. Aku ngatur ke bakti katur ya yang tak tompo kawi gedini ngatiku untuk Senora Harjo. Pengestune Simbah Durga selamat tekaku. Aku ngatur ke bakti ya mbak. Iya iya tak tompo pengestuku tanpa nono. Tak gegem dati aku jimat. Melayu-melayu nganti kaya ono ingkeng mbok bujung. Apa kowe mumbujung wujuding satu kewan mongko papan kini ora ono liwating kidang menjangat. Wisang geni moro gage bloko karo eyang weng dandang mangore kowe ngoyak sopo. Eyang Durga, prasojo wae ora bakal ndak tutup-tutupi. Aku weruh tindak ing siwong Astina kawan eyang Begawan Durna mlebu ning alas Krendayana. Papan ing masetran gondolu mayit sarta ya kuwi kayewangan dandang mangore. Mula yang Betari rasa ndadak nyingitake nata Ngastina apa dene pujangga negara Ngastina. Dina samangka aku njaluk Siwa Ngastina bakal tak bondo tangane tak krincung sing leboke pakunjaran. Semono uga Begawan Durna uga bakal tak bondo tangane tak krincung sing leboke pakunjaran. Yen Siwa Ngastina iso tak leboke pakunjaran aku yang bakal dadi ratu nang negara Ngastina. Eyang Pandya Betari Durga. Kagat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawono. Oh batobat wisang gede kowe tak kandhani yo yo bener apa kang dadi niatmu mau pancen prendro saka jroning atimu sing jero sing jeneng manungsa urip nang ngalam padang kuwi diwenangake duwe gegayuhan nang nganggo petungen sing ganep. Mbok gelar, mbok gulung, mbok tintinya aja. Banjur nungsang puyang numbuk bentus kelakuanmu kaya ngono kuwi. Apa kurang negara liya? Yen pancen kowe butuh dadi ratu, kowe matur karo yang mudandang mangore negara ngendi bakal mbok bedah. Aku yang bakal bedah negara mau tak bandane ratu tak boyonge putrine, bakal tak pasrahke marang kowe. Nanging aja negara Ngastina. Ngastina kuwi darbe ing Suyudana, Ngastina kuwi darbe ing Duryudana. Eyang Betari Durga. Ora usah dadak kakian pangandikan ing tanpa guna. Praptaka ning kene mung bakal nyuwun priksa, sinuwun Ngastina menyang endi. Yen Eyang Pandya Betari Durga ora kersa nuduhake apa paripaksa sampeyan tak tot-totke dosane nata Ngastina Prabu Duryudana. Patobat, Pak. Wis sanggene. Aku dadi kowe malah ngias karo Betari Durga. Kowe ngilani karo Pandya Betari Durga. Kowe ngembe karo aku. Aku ki nadan wujuding titah swanta kaya ngene nang iku ganeping para dewa. Aku ganeping para jawata. Yen kowe wani karo aku apa kira-kira kowe iso ngasrake kridaning Pandya Betari Durga tak obrak-abrik dandang mangore nganggo dayaning godha inten ora padha mati aja duntang sing ngeni patobat patobat. Wah! Mau muni apa nih? Sing ngendi? Kowe mau kok bareng muni suminten ngono kok. Kabeh jim setan berkasaan doting mlayu do tabrak-tabrakan. Golek papan pendelikan Eyang Pandya Betari Durga ya mlayu sipat kuping ngambah Dirgantara. Lah kowe iki apa lali to, Kang? Lali piye? Aku tau tate rak gugat marang kayangan. Hooh. Mergo aku pengen takon. Sesok aku kuwi melu Bratayuda apa ora? Oh iya aku kelingan. Aku takon ngenteni ning jaba biyen. Iya. Ewang pikula nasih prana maring dawuh kelawan aku, nggone kowe karo aku mbelani para Pandhawa sesok ora kok ana ing jroning Bratayuda, nanging pepucuk Bratayuda tegese wiwitaning perang gedhe kuwi awak dhewe duwe kewajiban mangrurah satru murka. Wong kang ngambek angkara Budi Candala, ya kuwi ora lek jaba amung Betari Durga karo Bathara Kala. Kuwi dadi kewajibane awake dhewe nyirnake angkara murka Betari Durga karo Bathara Kala. Apa iya? Iya.
nganti aku diparingi pusaka dening Wang Padha Wenang wujuding godo inten. Kowe iki nariya sarana sesuk aku mateni Bathari Durga karo Bathara Kala. Mula Bathari Durga iki janjane ngerti marang pengapesane. Bareng aku muni godo inten mau terus melayu sipat kuping sanggane karo berkasaan jim setan ya padha wedi karo aku. Kowe la ilo. Lah Subroto, Subroto piye? Subroto sih, Solikin Subroto. Ora. Ungkris-ungkrisen kaya ngono. Dula bali meng nguyah. Bojo tok bebeda to engko ndak malah lara meneh. Wong-wonge wis waras kok. Godo inten dudu suminten. Oh ayo njaluk ngapura karang rada. Rame banget kahanane dadi aku ora patiyo ngerti. Lah terus iki piye? Kang, opo? Bareng dandang mangore iki suwung kok aku duwe niat liya ya. Kose, niat liya piye? Gegayuhan siji urung kelakon kok wis duwe gegayuhan meneh. Ora, kuwi jane padha ning niatku liya. Liya tegese aku ora kepengin dadi ratu ning Ngastina. Terus aku dadi ratu ning dandang mangore. Nih, ora edan. Dandang mangore iki kayangan dudu praja. Lah kok arep dadi ratu ning dandang mangore karepmu piye? Ora. Pancen niatku dadi ratu ning dandang mangore ya ing pasitran gondolu mayit. Kene iki papaning para jim setan priprayangan sing digawe dening sing gawe urip saka wujuding geni. Mongko kowe kuwi kewajibane nggodha marang para menungsa supaya tumindak ala, supaya tumindak sing ora becik. Ngono. Nek aku dadi ratu ning dandang mangore, para jim setan priprayangan sing ganggu gawe atining menungsa mau ora bakal ganggu gawe atining menungsa. Wekasan jagat iki kebak katentreman, jagat iki kebak ing karukunan. Lah terus karepmu piye? Aku arep dadi ratu ning dandang mangore. Terus sandangane ya ngono kuwi. Lah kowe iki wong goblok. Weh, sik. Aku sarjana lho. Sarjana apa? Sarjana kok ora ngerti kahanane dandang mangore. Terus kahanane piye? Gunakno permana jati. Tegese netra batin. Iki wujude pancen alas. Ning nek disawang nganggo netra batin iki kayangan. Kene iki akeh sandangan, akeh busana sing apik-apik. Nek arep milih kowe keturutan. Mosok? Iya. Aku golekno sandangan warok. Ora ana. Sing kolore dawa. Iya. Ora ana, sandangan ya sandangan ratu. Ah coba nek pancen kowe ngerti tenan, kanan dandang mangore nek kowe arep dadi ratu ning dandang mangore, kowe nganggo sandangan aku tak delok. Nek pancen kowe weruh, kene iki papan sing sugih. Apa-apa mergo papan iki kayangan, aku tak ngerti. Kaya ngopo kowe iso ganti busana apa ora? Lah kowe iki ngembe karo aku tontonan, tontonan ora percaya aja tundang adimu lanang Dersila geni. Dandang mangure iki kayangan dudu alas. Dadi kayane pirang-pirang, sandangan akeh banget. Edian. Oh, dadi. Wah, nganggo sepatu barang. Ribok dengkulmu mlocot. Lah kok iso kaya ngono? Mula seksenono aku arep dadi ratu ning pasitran Gondolu Mayit. Kayangan iki tak gawe jeneng Kraton Dandang Mangure. Terus aku arep dadi ratu ning kene, Kakang. Rakyat endi? Ora butuh kawula. Aku ratu madeg dhewe. Wo, ngerti aku. Ratu agung sejagat ora. Mbok rasa aneh-aneh ni kowe iki. Bakul angkringane kok dadi ratu bareng. Semasa aku saiki kowe wong kentir to, Mas. Wak tuduk gundulmu lho kowe. Aku arep dadi Nalendra. Yo, dadi Nalendra sapa? Seksenana jagat saisine. Aku nganggo jejuluk Prabu Candra Geni. Prabu Candra Geni ni. Yo. Thank you.
kowe tak dadekke patih gelem ra? Masa patihe ora iso basa? Wong ratune ya ora iso basa, patih ora iso basa ora apa-apa. Kowe tau kowe jaris sarjana sejarah. Heeh. Ngerti critane Anglindarma karo Bathik Madrim? Ngerti. Ha kira ya do ora basa-basanan, ora apa-apa. Oh iya. Saiki golek sandangan dhewe. Nek pancen kowe wong awas lantip panggraitane netra batinmu dibuka golek sandangan dhewe. Ya. Gah aku. Aku wegah. Lah ngopo? Sandangan kaya ngono kok mempengker aja mah aku. Ganti sing apik. Oh iya. Salah meneh. Aku ngilo wis apik banget lho. Elek kaya ngono kok apik ora. Ratu Ropati kok bagus pati emoh aku. Bi kahanane, ha? Aku kaya ngene iki piye, ha? Ayo ganti. Kaya Bagong, Bagong dengkulmu mlocot. Nah, iki cocok iki. Seneng aku. Padha karo aku. Yo. Terus aku nganggo patih sapa? Sakarepmu kowe kok nganggo patih jenengmu sapa? Seksenono. Aku arep nganggo jeneng Patih Candramawa. Sik. Kuwi kucing e. Oh iya, Dik. Kucing sarean ki Candramawa ya. Lah iya. Kok nganggo Candramawa aku ki asale mbiyen lair saka geni. Kowe mbiyen dilairke ning segara ya to? Heeh. Aku Candra geni kowe Candra warih. Wah, apik. Aku nyebute Yayi Prabu. Ya. Yayi Prabu Candra Geni. Apa Kakang Patih Candra Warih? Wah, jan wangun. Sowan rasah-rasah. Nganggo tembang-tembang barang ora usah nganggo sowan-sowan ngopo ora. Pocong. Moi-moi mongen ya wis men, moi 5 6 ya wis men. Moi-moi mo 7 6 tak peke. Jangan sok-sok. Eh, ora merno-merno. Pokoknya kowe karo aku neng kene ya, Kang. Ana apa-apa ditanggung wong loro. Nih, dombani karepmu Candra Geni. Langening kalanggiwana gelar pandhan moncar tinon lir kekonang sorem sorot tetan padang
Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Ah, merken Sang Warudayung, Pak Papong, Pak Papong. Bu bolong kali codhe sapa sing gawe pun api di. Ingeng sekawit kayangan katingal tentrem, ayem tuwin jenjem. Nanging dumadakan mboten ngertosangkan paranipun. Teka wonten goro-goro hawa panas ingkang sumundul ngawiyat. Menika saking dayanipun menapa Kakang? Ala dalah kula nuwun mapunten. Kekilapan menapa Adi Pramesi Bathara Guru ingkang mangertos dhateng mobah musi ing para titah? Teka paduka dadakan dangu dhateng ngawontenanipun goro-goro ingkang tumanduk wonten ing Suralaya. Kakang Resi, punapi? Mesinipun maduka Kakang Narada menika ngrumaosi bilih minangka dados kami tuaning kayewangan. Dosa menapa manunggalih kula sandhang menawi kula wantun nanglangkung ing dhateng pangwaosipun kami tuaning kayewangan Kakang Narada. Nuwun sewu. Lelampahan wonten ing Madyapada ingkang sakawit katingal tentrem horeg. Horeg ing jagat krana moganipun inggih menika wayah paduka piyambak. Inggih menika atmajanipun Bathari Darsana inggih menika pun wisanggeni. Ingkang nalika semanten damel lampahan wonten ing jagat satemah akarya gara garaning kayiwangan. Menika saking menika di sampun ngantos paduka tumunten anggadhahi raos jiga kelawan pekewo. Tuwin ribet penggalih paduka Adi Pramesti. Sabab boten dangu malih samangke badhe wonten jalaran anggen paduka badhe tepedhak wonten ing Madyapada Adi Pramesti Bathara Guru. Miyat langen ing kalangguan aglar pandan moncar om tinon ler kekonang surum sorotetan badang kasur lan pajaring purnaming kekono dasari mongso katigo katrenjo diwaning panggudo pangreca nakarya kaget wang bikulun manik moyo dewa-dewa sukata mudani ngeneng kalanggiwan aglar pandan muncar tinon lir kekunang surum sorotetan padang kasur lan pajaring purnaming gegono durga suwan tanpa tinimbalan ana wigati apa ora met pasang kliman tapi tinepining loduni dumawaing tawang tawang pulun suwan kula ngersa paduka Hyang Adi Bungkulu menika istunipun namung badhe nyuwun pengadilan pengadilan bab apa krana moganipun wayah paduka pun wisanggeni anggenipun sampun damel lampahan wonten ing Madyapada wisanggeni wantun bedah negari Ngastina tumunten samangke saya kemewat pakaryanipun wisanggeni anggenipun sampun wantun bedah dandang mangurek kayiwangan Masetran Gandha lumayet bibar mboten kanten-kantenan malah samangke wayah paduka wisanggeni sampun wantun madeg nalindra wonten ing dandang mangurek pukulun boten sabab saking menapa Kakang Narada boten krana durga menika sampun tau tate dados tetimbangan ulun namung wisanggeni ingkang sampun nerak pacak nerajang perbatang pakartinipun wisanggeni mekaten menika kala wau badhe nelingsemi dhateng Jawata liripun menawi wisanggeni sampun wantun ngrebat negari Ngastina ateges Ngastina wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa
ing mekaten kodrat ingkang sampun rinantam dening para cawata gagar wigar. Kodrating Bratayuda mboten badhe kelampah awit saking pakartinipun wisanggeni. Ya, leres lajeng keparingipun kula piyambak ingkang badhe ngemutaken dhateng pun wisanggeni katan. Palugon lagune nglekas Lokita linuting kidung Om Om Koko Prabu sawetawis lenggah wonten ing Praja Ngamarta. Ingkang sepisan kejawi kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Ingkang langkung wigatos Koko Prabu jer paduka Surya pepajaring para Pandhawa. Menawi wonten jibeg bebeking manahipun ingkang rayi Ngamarta inggih namung paduka ingkang suka pepajar. Yayi mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh ing pekaten. Menapa wonten ingkang ginebeng salebeting penggalih? Tumuntun wonten miyos ing pangandika paduka ing mekaten menika kala wau kepareng kula cemadhong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Koko Prabu lelampan ingkang sampun linampan dening ingkang rayi ing Ngamarta sasmitaning Jawata ingkang medal margining pasumpenan. Kadi-kadi sak mangke para Pandhawa nedhengipun momong dhateng putra-putra Pandhawa sedayanipun ewadene sak mangke namung katon citranipun anak kula pun wisanggeni inggih menika atmajanipun Nyayi Panengah
inggih nalika semanten katon manjila piyambak ing antawisipun para putra sedayanipun. Satemakarya kagiyat raos sing manahipun ingkang rayi ngamarta. Koko Prabu, sasmita ing mekaten menika kala wau mugi kepareng mbabarana ingkang sejati dhateng ingkang rayipun ngamarta. Jagat waisaning ubatur wayatur jagat Kakang Semar, kula. Kakang Semar ingkang kulina ngotak atik kelawan impen. Jerimpen mono wujuding sasmitaning jawata ingkang cinakra bawa ingkang memet sarta jlimet. Mula matura marang Kyai Prabu Darma Kusuma iki werdine apa? Kula niku nek ngotak-atik impen iku ya sok cocok ya sok meleset. Mula kula ora wani matur ning tumrap kula. Napa sing dingendhikake sinuwun ngamarta menika wonten gandeng cenengipun kalian ingkang putra atmajanipun Ndara Janaka inggih menika Ndara Wisanggenipun niku mawon sing ajeng kula aturaken. Gunjang kancing langit kelap-lapatun lerkin canging risang mawe gandrung ing katrenjo nata ngastina tuwin Begawan Durna ingkang mlajar-mlajar mawono madhas maraning driya Yai Prabu. Yai Prabu kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng Yai. Bang wangaruna katinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kung lir wuwu sing pini panca ing Koko Prabu rawuh sumengko ngantos tilaring tata krami teka paduka manembah dhateng rayi ngamarta dosa menapa ing badhe kula sandhang Yai. Mugi andhatosna ing kawuningan sowan kula ngersanipun Yai Prabu Ngamarta menika istripun namung badhe munjuk atur dhateng kawontenan ing lumampah wonten negari Ngastina. Pandhawa nyata mboten setitih anggenipun ngulataken dhateng polah polaipun para putra. Liripun paduka paring dawuh ing mekaten. Atmajanipun Yai Panengah inggih menika pun Yai Janaka Wisanggeni inggihipun dumbani dening Punanta Sena. Dinten samangke bedah negari Ngastina ngantos ingkang raka kepelajar saking negari Ngastina Yai Prabu. Saning Ubatara Kakang Semar, kula. Lah kok dadi durung nganti suwe paring pangandikan teka Ndara Dasih ngendikaning Kyai Semar Badranaya. Mbok menawa namung kebeneran. Lah ra apa to Ndara Wisanggeni? Gawe ulah. Istilahipun dateng jagat raya menika. Mula kula nyuwun senjata pitulung supados meringgaken dateng Wisanggeni. Malah mboten namung menika. Kula mlajar dipun bujung dening Wisanggeni. Kula sowan Iwang Pikulun Pandya Bethari Durga. Wisanggeni itu wonten sowan wonten ing Dandang Mangure. Miturut kabar ingkang kula tampi, Wisanggeni medah pasitran Gondolumayit samenika madeg nalindra wonten ing Dandang Mangure. Werkudara Janaka aja kaya bocah cilik. Thank you.
Aglar pandan moncar tinon ler kekonang Surem sorot etan badang Kasoran pacaring purnameng kekono jasari mongso katigo Kakang Pati Yayi Prabu Kebi Trontong-trontong saka pangiraku lah kok iki mengko akeh godane nggonku dadi ratu ning dandang mangure. Ora usah kuwatir. Yen panjenengan ana wong kang bakal njungking kawibaning Yayi Prabu, Pati uripe Patre Candrawari bakal tak udhokake kanggo cagak tuwa ing kanalindraning Yayi Prabu Candra Geni. Matur nuwun Kakang Pati, tiba sepadha-padha. Ya mung Lah kok nganti tekan sprene apa sing mbok rasani kawit mau kok durung ana katon. Ana pawongan king prapta ana ing negara ing dandang mangure. Iki mengko sedulur meneh dudu wujuding menungsa, nanging dewa ingkang ejawanta. Apa iya? Iya Kakang Pati. Sang kanjeng langit kelap-lapaton Lerkin sanging risang mawe gandrung ung wilahe Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Ora patin dugo mono Ngagem sandangan kadewatan Iki wisang geni Neng kene ora ana wisang geni ngono nalindro Prabu Candra Geni Wisang geni Nadyan nganggo sesingit dan busono rangkep mati kel-tikel nanging lunura bakal pangling kelawan kita wisang geni aja kaya bocah cilik nggir dina samengko dandang mangure balikno marang pandya bethari durga yen to kita ora balekake dandang mangure marang panguwasaning diwaning panggoda pangrencana ateges jagat iki bakal jomplang krana ora ana para berkasaan jim setan ingkang giri goda marang atining menungso ngeling ana wisang geni Jagat kuwi ana rong perkara, padhang peteng bungah susah, bejo cilaka becik lan ala. Yen jagat iki tu mulya akeh wong becik mongko ora ana wangtu mindak ala, tegese kang mangkono donya iki ora bakal bisa mlaku kanthi rancak, ana ala kudu ana becik, ana padhang kudu ana peteng. Mulai pandya bethari durga ngratoni dandang mangure kuwi ngratoni para jim setan berkasane ingkang padha ganggu marang atine menungso mula barekno Bathara Guru niatku pancen wis gembleng niatku wis ora bakal bisa dipambengi meneh nggonku bakal gawe tentreming jagat sawegung srana aku nyingkirke para wong-wong kang ngambek angkara Budi Candala Bethari Durga kuwi dadi dewaning panggoda pangrencana yen kawulaning Bethari Durga kuwi padha wedi karo aku Donya iki bakal tentrem merga ora ana wong tumindak ala, ora ana wong kang berkasaan jim setan wani bisiki marang atine ning menungsa Bathara Guru. Yen ngono kok wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Apa aku ingkang kudu ngrudha paksa nglawan sira wisang geni? Yen mancen Bathara Manik kaya kedugo ngrudapa karo Wisang Geni utawa Prabu Candra Geni. Ayo maraca banen. Ketiban Cesti Sula ora babar jatining wujud aja tundang manik kaya keparat. Iki apa? Iki kok ana luwak mlebu kene. Aku diutus sinuwun Darawati Petruk ndhisik ana mlebu dandang mangure. Ngendikane sun Prabu Duryudana ki nyata apa ora? Iya, ya dadi atur sampean. Op. Thank you.
Tresno sinayeng manggulung mintonaken mintonaken dewi kramaniro ing jagat wesane ngubuh tur wae tur jagat. Lah kok dadi kaya ngono nggir kowe nganggo busana kalindran lha ladal malah wis ndapuk patih barang patih dengkle atos. Wah, dapure ngingu brengos barang. Ini tau gecek dasmu. Wiye. Sinten ya? Wah, pangling Petro. Pangling wong ora ngerti kok ya. Wah, mengko bakal ngerti sejatine. Iki sapa? Lho. Kowe karo wong tuane dhewe kok lali iki nalare piye? Misang geni aja kaya bocah cilik. Wisang geni balik no dandang mangure marang pangwasaning Pandya Bathari Durga. Nuwun sewu. Neng kene ora ana wisang geni kang ana Nalendra ing dandang mangure Prabu Candra Geni. Amit pasang kali mantabe tina bina ing lodoni dumawaing tawang tuwang mboten nyono babar pisan bile paduka iwang pikulun ingkang ndombane dateng menapa ing dipun lampahi dening anak kula pun wisang geni duh pukulun ayo gak dijupuk kene wis muni duh pukulun kok lagi nretek-nretek ora ayo liwat panggung barang. Dosa weh, sang yang menang kok dikelekarke. Wiki ngopo ya, Gong? Nah, ini doh pukulan ini berarti ndara wisang geni ini ada yang ngomong ya, Tatre. Ora agak dijukuk ket mau. Namung paduka semban kulo. Mugi kepareng ngopo paduka ngemutaken dateng lampahanipun anak kulo yang ndrep sila geni pukulun. Ditumbani. Ndara wisang geni iki anak ros apa e? Lho. Dengkulmu mlocot ora. Bagong ora kurang ajar kowe iki engko nek disotke modar kowe. Sapa e, Tru? Kuwi ora ngerti to. Kuwi Sang Hyang Bathara Wenang. Kelas piro? Kelas piro, kelas piro? Cita cilik kaya ngono kok dewa to? Ayo men kuwi dewa, dewaning para dewa, dewaning dewa-dewa banget kuwi. Dewa banget ya ngau. Pukulun kula ingkang nyunaken pangapunten. Kresna, kita ngerti wisanggeni kuwi kelangenan ulun, inggih. Mongko nyatane batine wisanggeni nangis mergo kepingin kaya kadang-kadang ing tau tate dadi Nalendra. Wekasan ulun ora mentala. Tumuli ulun jangkung nglawan laku ning wisanggeni. Namung kula suwun samangke pukulun kepareng mangemutaken dhateng pun wisanggeni. Jernyatanipun dandang mangure menika wujudipun kayiwangan, kayiwanganipun Pandya Bathari Durga. Menawi nggih badhe sae kawontenanipun menawi kados mekaten lampahanipun wisanggeni dadi Nalendra ora sak lawase. Jernyatane wisanggeni kuwi duwe cacat, cacat ya kuwi lair, ora bisa basa, ora bisa ndodhok, sarta ora bisa tata krama. Ora ana ratu ingkang ora bisa tata krama, ora bisa unggah-ungguh sebab ratu kuwi sinudarsana dening para kawula. Sak tingkah laku ning Nalendra tinulat dening para kawula dase. Mekaten pukulun. Ya mung gandeng wis kelakon apa panjangkaning wisanggeni, tak kira atine wisanggeni wis lega. Wisanggeni. Kaki menang piye? Wis lega rasa kita. Aku wis lega lahir batin. Balekno kayiwangan dandang mangure marang panguasaning Bathari Durga. Ngestokke dawuh Kresna ulun bali makayangan. Inggih. Kae pati e gelem salin ora kae? Gong pati e ngleleng tenan.
Kon salin. Sapa ta? Ini. Masa? Lho tenan. Wah, Trondolo iki. Iki karo bendarane kok uneke Trondolo iki lho, Sak. Ha kok glelenge ra jamak-jamak. Wah, brengos palsu. Ngono e kaku-kaku kaya duk. Kon salin ngono. Kon mbamane bapakne nesu ndak malah diajar bapakne. Eh, ngono bapakmu nesu lho. Ayo salin ayo. Jagat Dewa Bathara wis ora usah jagat-jagatan ayo gelem. Yo kene. Lah rak tenan to. Sagendeng. Nuruti wisanggeni, Pak. Nuruti, nuruti. Wedine dulur tuwa ngelikke karo adine lanang malah ndombani. Sampe naik dhewe. Gong, eh. Kowe iki edan apa piye? Ayo mbangane ra ono sing nganggo. Sopo iki Nalendra ireng? Kok tapok cangkemmu kowe? Kowe senengane gawe masalah ora? Werna-werna. Ono Sena. Piye, Pak? Sesuk meneh ngelikke karo adine aja ndombani. Lah wis anggene nangis. Nek ora aku ra ngewangi, mengko aku dikira ora tresno karo Wisanggeni. Mengko iki adikku sing paling tak tresnani. Aku njaluk ngapura ya, Pak. Aja mbok baleni ora. Ana aku tak baleni. Aku gelek Semar bola-balik mesti tak baleni kok ya, Tru ya. Kowe iki ngopo to, Gong, senengane ora? Wis kowe padha bali ya marang papanmu dhewe-dhewe. Werkudara. Iye. Balaning durga mesti ana sing ora trima. Singgir iki. Jebul gerangane ya ndombani. Wah! Arsa madangi jagat tuk mungup-mungup sak pucak ing bukir marebak bangsu merat keneng sorote ing surya megolan gunung gunung pun paripurna. Arep Ndara Wisanggeni niku wong srugal srogol. Mboten benten kali sampean. Ning sampean ya tau tate dadi Nalendra nggih mboten Prabu Tugu Wasesa. Ya Semar nggih. Sedaya pun tau tate dados Nalendra mbok menawa Ndara Wisanggeni menika namung kemeren. Ning merga saka niat sing sinartan karep ingkang dipun dumugakaken tekad sing jeneng tekad niku pok ing karep napa sing digayuh iso kasembadan sing dijangka iso kelakon yo mula
napa mawon nek duwe gegayuhan iku sinartan tekad sinartan gumregahe ngrasa aja kendhat nuwun dhateng panguwasaning dat Kang Purwengdat. Ah Gusti mesti jangkung lan peparing dhateng menapa ingkang dados niatipun. Yo. Purnaning gati Sura Sudra janing Kang Rat suwa brastut kaping kula Darmastuti rahayu ing samya makarya rahayu ing samya pinanggih Ndara.